Nyamboro ing awang tese sore lo Kang Mas. Sedeke kok ya kula impen-impenen kalih panjenengane lho. Lingsing rit. Lajeng semoga tese sesarengan kalian campur sari marga lagi. Ketok muning. Oh!
Mbak Kakung, Mbak Putri, Sinambi yang laras tembang jambi, Margo langit campur. Gremet-gremet mesti selamat. Selamat topo. Ora ya, angkat. piye? Wes. Nggih. Campur Sari Modern Margo Langit Javas Audio Vision Tim 11 yang di sana Mbak Buta dan kawan-kawan semuanya. Ayo para kadang sesepuh pin sepuh. Iya iya ayo. Sinap ya, binara. Katuran. Midang katakan bakar. Thank you.
ketemu karo kadang kula sepuh Kang Mariono. Pak Mariono. Nggih. Saksi apa kok riwa-riwi sak kulo tengene kabilator? Lah mbah to, Mas. Mbok ditakoki dadi saksi apa, Pak? Nyuwun tembang. Napa? Banyu langit napa mau? Banyu langit. Lah iya ngaturi. Ya iki mau ya sedulur musisi juga kan sampun sami rawuh, tukang suling, sepul pring sapa, Kang? Anu, temon. Engko lah nyumbang lagu dhewe. Heeh. Oh suara apik. Winganane iso nglorok barang. Ya. Catetan. Catetan sak ciri. Yo yo. Kesukaannya sudah naik di atas. Dikirim Alhamdulillah. Nek orang. Oh ya ngamuk. Rado semangat sipek ya, Mas. Ya iya tau. Ini wancinya kan rado anyep. Lah iya, Mas. Apa-apa ini aja jalan dikirim terus terang. Hanggin wan sewu menika Pak Waro. Sampun maringi tali tresno dumateng kula. Oh iya, wis dono. Mugia. Apa dipujek apa? Oh tak pujeknya tau, Mas. Mas. Pujeknya tau. Tak pujeke muga-muga tambah rezekine, lancar usahane, berkah barokah nggih Pak Waro nggih. Sehat awake. Amin. Heeh, oh, piye Mas? Iki mono minangka mbuak sengkolo. Oh, mbuak sengkolo. Iki titenono. Seminggu tukule mesti ora anggere trimane semene rong mene. Iki piro tong 50 to? 50. Heeh. Seminggu gas tuku 500. 5 kali lipat. Lha lha iya. Nggih. Mulane aja mung 50. Iya tenang, menikah nyuwun Pak Waro menikah nyuwun tresno waranggono. Iya aku diaturi rapopo. Iya pake diaturi tresno waranggono ini pun. Iya. Kagum Bapak Waro. Iya bacot ke. Elo yeah.
Kok mulai-mulai kok tukang aku apa ya? Ayo mesti paringi toh, sing mburi toh. Kini ada gambar liannya gak ada toh? Gambar liannya gak ada? Jaluk gambar sing kaya apa? Kaya toh limon cekrit, terus limon Coca-Cola. Mburi wis cemawe sayangnya sampe rak dulu. Oh wis jangkep toh? Waduh kurang mau ngomong. Metune kok mburi sing arep ora uman toh kak. Sing metu kok kene ora tabagi. Ayo baca dia. Luar biasa. Pamundo tan saking ibu-ibu Sinoman. Ibu Sinongan. Sinongan. Sinoman. Sinoman ta? Oh saiki wis diganti. Oh layak wong kok malah kabeh. Saya Mas, lambene njaluk di slender. Eh wadah.